gak jauh, gak senang jalur itu duit. Limbok canggih, dan apa perlu nih? Keperanggul monggo ngayuto kepapa bawatnya bentar bawatnya bentar oh, oh, oh. Kepapa nyongge ngaloko tong Petro kantong bolong kukulun sang Bang Bathara Indra kowe titah ingkang nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suraya. Apa wis serep nyawamu? Nyuwun pamapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke utawa heeh. Dumadine bapak dumadine Siwa Tejo mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput nopo sing kula aturake sampun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta nuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandhemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Ah mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak tak krincung sikil lebokke ning kawah candra dimuka. Carane sapi mang jagarien pulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampean. Thank you.
dari wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang angat saping tawang. Susu angin ngending kone. Kakang Bathara Indra, Yayi Bathara Bramo, ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar kuwi ya tanpa beda para Jawata. Mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula to tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung gone ngendarat kelawan Panakawan Bagong lan Petruk. Tibanana pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono Kang dadi ngendi atur ing sadhik kawanipun Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar. Mongso boroko Kakang Bathara Indra. Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ini kini ngubahke jentik wae ra iso. Aku ya ae. Asemuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora? Ora nggowo. Mane iso obah? Obah wae aku seneng lho jane. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Eh, nah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata to sing ketap-ketip. Wah, ciloko ya aku ya ngono iki. Wah, wis mati iki cocok cemplungke kawah candra di muka. Ora sawet diaru mati le. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo. Ayo saiki glawato. Eh, kula mboten sagara nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba-tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke kaya ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brama. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyelereke. Lho. Diwani geni kok silirek. Ah mati kowe kejaba kowe kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa ciloko, Truk. Ayo sambato kowe ora iso nglawan tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Panjen cangkeme elek kok Bagong. He
Wis, kowe ora iso nglawat. Tak bondo tamlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk pun, kula saniki wis ora iso apa-apa. Mangnapake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki neng sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo Bapak, Pak, aku tulungono Bapak mesti munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sak dipasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah ciloko tenan iki. Mati tenan awake dhewe nek. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu entar. Iki aku ngerti kok ya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng iki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek mau nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantep tepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah, ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brama, Yai Bathara ya mau dipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata, yo ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong yo dibondo, yo dibondo digawa ning arepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku ayo nglelengo saiki. Orang geleleng, orang wani geleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak kerincung sikilmu lepok ke bakun jalan ya. Orang ngandel orang modar we. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales po. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek lah buyer wah antute kok turun bapak nih ayo kapokmu kapan nih waduh dirangket wais ora wais kowe wais yang ngerangket Bathara Indra kon ngerangket Bagong kok ora gelem kok kaya tembakan lho. Ah, iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarep iwak terus aku dulu. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup oh ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat ayo saiki mara gage sumbaro iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan wis kok iki idian
Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge. Ing ngatasé ning Bali Martiyo Kunda manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salah ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko kok malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplunge teng kawah Candra. Cemplunge saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brangkamara, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Wong kuwat heru kok. Wo. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno ora wedi karo sapa-sapaku. Ho. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan Sumbaro petak aci-aciyo. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aci-aciyo. Ini basa sastra Jawa ini di dalam bian ini sok muni Sumbaro petak aci-aciyo ono kae. Petak aci-aciyo. Ciang bulu cuek-cuek aci-aciyo. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring ajeng. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Truk. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, ora mulih tenan iki aku, Truk. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sopo? Bebek. Waduh. Bojomu bebek. Bebek sing ngono. Bebek kok. Bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Nggih, ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuh. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku punika ampun. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Bung buk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Iki toke kok tetep wuk nek. Tetep murup ya tetep kae. Ha kaya ngene, kaya ngono. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning kawah Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Ngati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asa dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetelika. Kita ae ngapusi nek iki, Truk. Lah kok kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Aduh. Aduh. Gun
aku ditombak dadaku. Aduh, kon aku ditombak bola bali. Ditombak, dudut meneh ditombak. Nanti raja-raja, aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapane, Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipolo, sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kalah jondol di muka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Tru. Kowe iya ngopo? Bakale ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok le mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni mah. Modar ora mati dening aku. Mentolo aku. Petruk. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindole mabuk. Ayo sambato bapa ngakoso ibu merti. Kowe bakal tekaning pati cemlungke kawah. Rasa tak cemplung ke mau, Brahma. Petruk wis kebacut tak cemplung ke. Aku rasa tak cemplung ke. Aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung Petruk ke katroku. Kon dadak. Nyosok nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jaluk pamit. Truk tak tututi, Truk. Bal gelining condro di muka cinemplung nganggil lara Petruk lan lara Bagong iling-iling titah ingkang boten ate klepetan dedusan adyan keladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandina damel suka sanggane pura ingkang sami wunina dadi kanugrahan tumrap ing lara Petruk miwaki lara Bagong tanggap sang hyang jati murti wis nyawuningane lara Petruk lan lara Bagong manjing telenging condro di muka mulat sang iwang ngase prono iyo sang iwang batura wenang sigdo niyup sangking dirgantara manjeng kawah condro di muka wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong? Padahal iki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg. Wah, kene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ha iya iki sing jeneng kawah condro di muka. Wis diantruk. Kae ana wong dikethok ilate bola-bali kae. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gatuk meneh, palu pecah gatuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udan ana wong matane dicubles paku sok ae to. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina e.
Aku wiwi karepmu kowe. Asemmu bojomu barang tak injen ya. Kok warna-warna ya baseksane ya, Truk. Heeh. Kayak ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi. Dipangan kuwi wetenge disumeti ya ngono kae. Wedan. Bukan ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaweane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh aku. Berarti paseksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta, wis sok ngenjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi. Nek yo ana sing kae diobong murup malah guyu cekakakan. Diobong murup guyu cekakakan. Kae saking dosane ora iso dinapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Dhuwure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok yo. Gong, eh. Iki cah cilik kok dosane oke banget. Kamblang mencret. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran mau tuh. Kok uwek-uwek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jama-jama iki ora. Pemadam kebakaran ora ana to, Gong, tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi Kambah Kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Kakek. Ora kakek buyut niki. Sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha wis ben lho. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD. Ngapa ya, Tre? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong guru nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adik kualat. Ya. Bekti kula bungulun. Iya ya. Petruk ndak tompo, pengestu lum tanpa nono. Dadi wira swara apel. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Truk. Min bermiarsi. Ana wae lunga ana kok cedhak sing diketok ilate ke. Gah. Ngono ilat kok malah diketok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula bungulun. Iya ya. Wah, wah, iya ya. Petro dalem bungulun. Marmane kita ora ngrasake panas. Mergo saka daya ulun nggih kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Heeh. Wis meneng-meneng. Heeh. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedyan mitulungi kelawan jeneng kita, Petro. Kula, iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak Angkara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ing rumangsani dadi diwaning para dewa tumuli ora tresno asih kelawan titahe kuwi kleru nggih pukulun mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita matur sembah nuwun tanpa pepindhan nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kalah candra dimuka kita ulun kanthi ana ing undaran Dirbawana Petro. Sak menika iya Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing
mangan rong bolong yen yen ora popo. Ngeling ana Satriya Wirata Antama. Oh. Kebat kita tut untat kan laku janda ulun munggah ana ing ngundaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar Mboyong Gamelan Lukananta. Nah ingatan kemarin ulun kula ratu nderek monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo neng kantor kepala sekolah, monggo kula dherekake. Lah kok lali nek aku neng kene, weh lah penyakit. Wis, piye iki aku nang kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. He, kae uteke ra dinggo ya jalan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung batuk bareng. Wis dinehi kekuatan mabur sa goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti kalasan. Ngundaran Dirbawana melu ya Truk mabura. Ngenteni Sileming Pawo Gabus kumambanging Sila Kresna. Anakmu anakku Petruk karo adimu Bagong tak kongkon ning kayangan kok ora mulih-mulih. Apik dislameti wae Pak dianggep mati. Kowe iki dulur tuwa kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lah ora witekno nek diutus ora sowan ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon nyilih gamelan Lukananta. Ora jane bapak iki arep ngopo to? Aku arep
ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edo Park. Ingkang wis dadi sarta. Hei, iki arep tak bangun saya apik, saya becik. Wah, luwe prayoga kuwi, Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Kowe kowe engko tak dapuk. Nolo gareng kowe gender wong nggih. Arep poming ne ne nono ulululululule. Nek ora kowe sing gender ora apik. Mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petruk ne pancen fake ngendang kok kaya. Tak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong ki ra iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop, mengaku kene ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nolo gareng. Pancen iki sejatine ora kok goro-goro. Ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon. Ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep. Nek ora semar tangeh lamun iso nglakon. Nggih, Pak, pancen bapak niku ngolah alik lakon iki pancen yo pinter. Ya wis pokoke betahe disuwuni karo sing ngamengku gati supaya Semar bangun Sinduku sumake dupak. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana, nek ora digawe dhewe pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahan ingkang pakem, wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener. Perfect. Apa sing tak omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetek. Wah, edan ora. Ora dong. Perfect kok metetek. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi. Mula Kang Sangka kuwi Bagong, anu Gareng. Ora taya. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut Gareng kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wong nggih. Bapak ora kangen kali kula. Kowe iki ya tak kangen ini gandhe rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Wedian bapak iki pancen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu Semar. Mbok ya mesem mrengut bedae apa. Apik. Yeah.
aku gak satu lito emel emel keperangseng hei ke ora pangling kaya kakangku sing tak tersenani kakang togok iya mar aku sing tekan karang kadempel karo bilung adek aku sing tekan karang kadempel gareng aja pisan-pisan wani karo bilung kae makmu gede makmu kiper kuwi pecicilan ora ning omahe wong kok jingkrak dibupak sisan ora sabar lurung anake Semar karo awake dhewe ora ana sing seneng mesti ngerampok mesti njaluk nene sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng sebabe apa wa aku 700 sablang wis ora ditampa mula aku iki karo bilung iki dalam rangka waduh kata-katane dalam rangka ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang mergo bapakmu wira adiku mula aku sowan ning karang kadempel wah ya syukur wa ya saora-orane nek kowe ngaku adi karo bapakku ya ora ming kosongan ayo nggawa gula apa-apa apa teh lombok tok plotot nek aku duwe aku wis ora gablek apa-apa aku kuwi tikus mburi iki didol wae jangan macem-macem ya jangan sembarangan ini manusia ini omongane ini manusia manusia ora sabar omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae rasane dadak digagas ora iki kok anakmu sih siapa itu kok ada yang ngesok ke sendok pirang-pirang wah yang ngerungok ke wong kono-kono si Petruk karo Bagong kok ora katon kakangku cah bagus sejatine aku kira duwe sedya to sedya apa sedya ya kuwi ngerti dhewe ana ing sisih kulon karang kadempel kae rak katon rame banget kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak karang kadempel pokoke nggonamu apa iso oh ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono ana karaoke ne ora wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono aku lagi seneng ajar nyanyi wis ora kena iki wong gerangan kok aneh-aneh ora ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring garati kanggo nggaring gar penggali kawula masyarakat sakarang kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat ya kuwi aku bakal mbabar clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit isih kurang ora wiyagane men isih kurang akeh nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku kuwi baut ngempul weh iki ngempul wis entek kempul pira anggere ngempul turu ngorok kempule kolu turu ngorok kempule kolu ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke ora apa-apa ning iki aku rak duwe penjangka lho penjangkamu apa gandeng aku kira gablek ya kuwi ubo rampe mula jane Petruk karo Bagong tak kongkon ning kayangan lho ngopo sowan adimu manik moyo lah terus wigatine nyilih ngambil gamelan luka nonto supaya ora rancak ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepi ning Balumbang Kakang Tejo Mantri Semareka den Prayetno samuriris eka balik
Pritiyani Gandayani Krisanya Purnama Sasi Gilar-gilar ning tengah latar milang lintang Bima Sakti ing mar piye Kang Togok ora ya ora pangling karo watake Manik Maya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene kira mergo digawe karo Manik Maya lah nek nganti anakmu Petruk karo Baguing kumengko kesrimpet kesandung perkara karo Manik Maya mergo Manik Maya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sesok kesasapan watak Angkara Budi Candala ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mboyo nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manik Maya. Sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi. Leres ngendikane Pakde Torong menika. Sabar, sabar. Menek Pak Dini kok torong nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwe-luwe nek nganti disirnak yare Bathara Guru lho Pak Bathara Guru nggih Bathara Guru sinten sing kapitunan sinten sing ajeng cilaka wah lah kok dadi gumregah pikirku. Nolo gareng kowe tunggu karang kadempel Kakang Tejo Mantri aku titip karang kadempel karo Bilung Reksanen aku tak nanjehke karo Manik Maya anak-anak nanti ya. Malah entuk gawean. Madang urung, Pak De. Ayo urung. Ya, lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urungan. Ya ini kok nganti urung madang. Pak De Bimbulung madang urung. Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Ae, segane cedhing. Lawi lemari. Kena paranono. Cai duan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane ceting lawi lemari. Nek tedas klethaken. Setan ya ora. Karo Pakdene kok kaya ngono. Ya ora, ora Pakde, aku sayang karo kowe kok Pakde. Wah, sake mendosol undangan. Undangan kok biru. Kuwi ana sing ngabang barang kuwi. Nek kene 100-100 Pak Dik. Lho ora tenan tok. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotot piye? Apa? Gotot. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kok kan gurung tak dereke Pak Dik gratis, gratis aku ki. Anak sing ngabekti karo wong tua kok tak dereki gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembrul, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak. Padhe ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo tak rasa kuwatir mengko tak anu kancani reng. Heeh. Yo. Oh,
Mangoswom yang ambrengeng kati karunaning kaswase Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Petru wonten dawuh Bu Kulun. Aja kaget ulun ingkang mitulung ingkang lawan jeneng kita duk nalika kita manjing wonten ing kawah candra dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kan Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Mboyo ora dadi ngopo Petru. Bagong dalem ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita saka kawah candra dimuka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun dene paduka Hyang Adi Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah candra dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo nun? Mboya dadi ngopo? Mboya ya ora. Hah? Ora, ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewae angel. Ha iya. Pukulun, ulun, kita mboya punapi. Punapi apa? Punapi gledhekan. Ak tonyo munter ndasmu. Luwaru kakangne kok kaya ngono to. Oh, iki apa-apa tok rungokke tok omongke. Punapi iki apa-apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Nggo nggih. Bagong, dalem punapi. Lho. Pukulun, heeh, pukulun karang kuwonak-wale. Anane kita lawan Petro ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Kula terus adine iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki, Pak. Truk iki kayangan cangkeme sing ambil, Truk. Kandang. Ah, soalé kowe iki ngayal, goblok terus ngayal ora. Asik. Ya ora, asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik kuwi? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah, berarti gledhekan mburi mau, Truk. Heeh. Grung. Ngerti metu, pecungul. Piring. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan ngundarandir bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuto? Ampun. Punapi? Pukulun. Pukulun. Lo namung mboten sengaja, Pukulun. Iya, Bagong, Petro wonten dawuh Pukulun. Ulun jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Plotrae gak dong. Aja. Jarwani iku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ta. Angel terang aku ora paham nangkap kata-katane Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Mergo ulun darbi wahyu. Oh. Wahyu Pukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh. Satpol PP Truk. Ya Wahyu Pamong sejati.
Oh, pamong sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng Kitra apa kawan Petruk mergo ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh, ngrungokke rawe. Aku jalukke Wahyu to, Bagong. Yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening Titai. Ya kuwi Wahyu Nelongso utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu Nelongso utama, selam sak jroning sak suwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Sanipun wong nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun isa gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pampung sejati iki pono kawan Petro. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lerekin sangeng risang mawe gandrung ing menawi telah mengatakan kula namung kantun derek bukulun monggo latri maringaken moro gagi tampa nono pono kawan Petro. Dewa-dewa sukata Nugroh keparengan sama pegati mapan wonten ing sasono paiwahan keparang nampi tokoh wayang kinaryo nindakaken pagaran ing dalu menika baik Bapak Ibu hadirin sekalian dan pemirsa yang berbahagia bahwa acara malam ini dirilis secara langsung di televisi Sakti Madiun dan pada malam hari ini setelah penyerahan tokoh wayang yang diberikan dari Pak Bupati kepada Ki Dalang Sinonugroho mengambil cerita Bagong Bangun Desa Noto Kudo. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
sasongko kumenyar manggen tanpa siring mas-mas murupin langit awikno mastu promo sidem awikno mastu silat meringwang jagat karono sirantondo kawisi saning bisono sono sinabung nang blokus temasi tantun lambaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap ding baradio binar sitongu pomapramis koro karono gitum yang jaman burwo binar ditameng laloto mangga tekap pasan aning gubito tanpunan geng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengkota sebebyan dumadining wayang Purwa ana nggih ingkang mapan wonten lengkeng gunung Mahameru wonten samenaing wana ingkang winastan wana Bombong Wirayang wana gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu parandine ing mriku wonten Titaingu Bathara ing ngedeng Sekung Subroto Semedi Maladining nenggat majening Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong donya lampah Semedi madaning wana Bombong Wirayang sawetawis wekdal nampi rawuhipun ingkang raka Kelurahan Nulogaring tuwin Kelurahan Petruk dadya jugar nginyoto apa Kelurahan Bagong mulat rawuhipun ingkang raka kekalih sigra ngrewani pangandikan dadi kumangun jeneng pangandika Kelurahan Bagong ing dereng kababaring lisan kapurporisang ing tong Bagong
Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hai to deden ceng den cengan nanti ndadek ke jugar gonku ngelakoni topo broto iki gareng karo Mas Petro tak golek imu beng mingeri le persasat tepung gelang kekalangan aku golek karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengah ngalas monggo kira eneng lengkeng gunung Mahameru iki alas bombong wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalmo moro keplayu kowe lunga saka karang kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ana ing tengah ing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ana ing tengah ing alas gong wisawet wetu bapak kuwi lunga. Monggo bapak Semar ninggal karang kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kuwi ninggal karang kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahe ngalas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratus ku mendeng kowe iki nglakoni topo pancen niatku aku prihatin kok Dro topo broto kok nggawa radio kok kowe ngerti lah iki mau lagu dayohe teko iki mau topo kuwi ora entuk nggawa apa-apa terus saiki aku tak takon wong wedok mburimu kae sapa topo kok nggawa wong wedok arduk gue apa? Kayak abdi gue sing gawe ini leladi nyawis ke ubo rampe garu rosomolo dupa menyan ratus sing tak kongkon ora jane bikin di niat apa kok lunga saka karang kadempel niatmu piye monggo karang kadempel ki lagi peteng kok malah kowe lunga saka karang kadempel ki sirmu piye monggo bapak ya lunga wis kowe omong karo kakangmu gareng karo aku nek niat kowe arep gawe saya peteng kanan karang kadempel kowe kondo wae ini naik kowe duwe kegayuan liyane mergo kowe lunga saka karang kadempel kowe omongo aku karo gareng kowe kakangmu mesti bakal bantu karo kowe kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe Tru aku pancen lunga saka karang kadempel aku kisro gagas bapak bapak lunga kok malah kowe ora neng omah kira ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan Gagas Semar. Wis ana telung sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet siraku aku sisan lunga saka kene. Terus naik ke wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang kersane Gusti, aku nyuwun marang kersane sing gawe urip nglakoni topo iki
selama sak suwene bapak ki lunga saka Karang Kadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem tentrem rukun ora ana apa-apa manunggal tetunggalan. Mula aku njaluk kekuataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Sik. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu iki keduren, Go. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih nata negara Amarta. Hari potok lakoni topo broto kekuatanmu ki rapodo karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki meng aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne mbangun Karang Kadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur kok. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu kedurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuan. Terus gegayuanmu. Ya kowe mau bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon. Sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek duwe gegayuan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad. Mergo tekad ki pok ing karep. Wong iki nek ngopo-ngopo nek wis gelem nekat. Kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi. Kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku iki mung kere, aku iki mung abdi. Ning kala mongso abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku iki niat mbangun desa, Truk. Hendra ingkang puspita rum mengkere-kere dadak suluk yes ben kasiring samirana mrih paham ora paham mula tak rewang ngene iki niatku apik terus Sekar Kadung Kungas Gandanyo Maweh raras renaning driya dipikir-pikir pancen niatmu kuwi apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel iki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel. Mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumende, banon sing tinumpuk, ora ana kawula Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Lah kok kowe malah lunga? Kuwi rak saya kapodo karo kowe ngringkehke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lunga kuwi ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora.
aku kira seneng-seneng. Aku kira ora ropian-ropian. Ning aku ki niat merehaten ke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilae para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek ondo rante. Nek munggah kayangan ki munggah ondo rante mengko tekan repat kepanasan. Terus nang kono ku ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkarabala Balapata. Lah nang kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu ora suci, kowe disingkirke karo Cingkarabala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondo rante. Neng repat kepanasan terus ketemu karo Cingciripit. Cingkarabala Upata. Cingkarabala Upata kuwi. Nek aku ora resik, ora suci, diuncalake tiba meneh nang jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Sranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger kudu kayangan. Ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak dherekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku, bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dom nyambut gawene. Aku ro Petro nunggu Karang Kadempel kowe goleki bapak utawa swalike. Kowe nunggu Karang Kadempel aku karo Petro goleki bapak. Liar goleki we nendi, Reng? Semar kaya arepa gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane ditumpong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesan jombaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan. Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa go. Ora apik tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esok. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya rung ngerti. Ah sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae, sing baku pokoknya kowe karo aku ora usah wedi. Nek kowe arep niat nggowo aku bali aku ora marem muleh. Ning nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nilsu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin wae dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ra wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Bireng. Hasmi manut, mulih apa nang kene. Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis. Bagong iki wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener. Mesti sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir.
nek eneng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek eneng diwoteko tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa njumangkake suku, ngrem-rem biahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki, nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo ge disuluki. Oh iya. Sikro-sikro yen mremono kanca. Sikur ngrake nawang sesongko. Ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurta kura rek kagiri kiri ora nanggono magawe gelar ong ong dereng ngantos paripurna sami Mbah Wacana kasaru nalika semanten Ndara Dasih parantamaning penggalih Lurah Bagong ngraosi para jawata ingkang honyang madyapada nenggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-dal Sang Hyang Pikulun Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merbekung yaning sangya para panakawan. Toto trap silaniro yen ngandika magawe obronto o
Truk. Iki kok malah salah alamat? Salah alamat piye? Sirkus sing tak kon rawuh ki Dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlotot kuwi ki dong ora, Gong. Hah? Kuwi isang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, Dewa to? Dewa lungguh ngisor. Wah, Dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau Dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni topo dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae. Nerada. Nerada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong Wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung ya Pukulun. Kencang Warudayang lak-lak wong lak-lak wong. Kok malah ngendang terus? Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang. Iya, Bagong, slamet tek aku nering Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tanpa nono. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun iki wah iki angel rek iki nek ndelangi iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun iki aku. Wo. Kowe ulun, Pak Petro? Lho, aku. Aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun iki aku, kowe iki kita. Wo, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to. Mung siji. Nene nggih Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wah wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong, aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampa nono ya Petruk. Kula pundhingga jimat paripin dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Pukulun? Ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ayo. Bener ta? Bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kan panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampa nono. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dono kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggo atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampa nono. Kula pundi engga jimat paripen dayana ning kasantosan. Wonten wigaton menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Bojo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana
tulisan lurah titik-titik ngono kene Bathara Guru kan dawa banget wis to ge dibagekke tak keplak mutar kowe kowe iki dewa tok sepeleke dewa cilike ming semono wah jasa berat tadi.